Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh amma ba'du. Kimateng para bapak ibu jamaah Jum'ah ingkang berbahagia, wonten ing pengajian niki kita nyebut dawuhipun Imam Sahal At-Tusturi. Bismillahirrahmanirrahim. Qala dawuh sapa Sahlun Imam Sahal At-Tusturi, la buddha ora kena ora lil abdi kedue kawula fi kulli halin ing dalem saben-saben keadaan, fi kulli halin ing dalem saben-saben keadaan, mimmaulahu saking bendurune abdin. Fa ahsanu ahwalihi mongko utawi luweh bagus-baguse kaadaane abdin iku ayar jia ing yen to bali sapa abdin ilaahi maring maulahu fi kulli syai'in ing dalem saben-saben suwiji-wiji. Fa in aso mongko lamun durakani sapa al abdu kula mongko matur sapa al abdu ya rabbi duh pangeran kula ustur kula aturin nutupi panjenengan alaya dateng kula. Fa idza faragha mongko tetkalane rampung sapa al abdu minal maksiati sanging maksiat kula mongko matur sapa abdu ya rabbi duh pangeran kula tub kula aturi nrimo tobat panjenengan alaya dateng kula. Fa idza taba mongko tetkalane tobat sapa abdu kula mongko matur sapa abdu ya rabbi duh pangeran kula urzuk kula aturi paring rezeki panjenengan ni dateng kula al ismata ing pangreksa cilikake kang gerak banteran napa niku urzuk ni al ismata. Wa idza amila lan tetkalane wis nglakoni ngamal sapa al abdu qala mongko matur sapa al abdu ya rabbi duh pangeran kula rabbi duh pangeran kula ya rabbi duh pangeran kula taqabbal kula aturi nrimo panjenengan mini saking kula. Wa suila lan den suwuni sapa imam al den takoni sapa imam Sahal aidun khalim ali anil istighfari allazi yukafiru adzunuba. Ngoten nggih niki wau kula terangaken bilih Imam Sahal At-Tusturi niku dawuh menungso niku keadaan piye wae niki ora usah terus ngaduh kanggone Gusti Allah niku ora usah. Menungso niku keadaan piye wae kuwi ora usah terus ngaduh, terus ngadoh, terus mutung ora merek marang Allah niku gak ora ngono ngoten lho. Ya sembah wae menungso niku ngoten. Soale menungso niku gaweane Gusti Allah. Dadi menungso niku nggih. Menungso niku umpamane nggih, kula sampean niki maksiat ngoten nggih. Maksiat ngoten niku pas ngelakoni maksiat niku lho tasik saged wong jenenge ibarate kula sampean niki wong wae Gusti Allah. Pas ngelakoni maksiat niku lho tasik saged matur tenggene Allah, ya Allah panjenengan tutupi, ya Allah wong-wong aja roh, ya Allah lho ngoten niku oleh ngoten. Dadi kula sampean niki lho nggih. Wong nglakoni maksiat wis nglakoni dosa. Niki jek oleh matur nang ngene Gusti Allah niki lho jek oleh. Ya Allah Gusti, njenengan tutupi, ya Allah. Njenengan tutupi. Allahumma usturli, ya Allah, njenengan tutupi. Wong-wong njenengan paringi gak roh.
nek kula niki nglakoni ngaten niki, ngoten niku lho oleh sampean. Dadi menungso niku keadaan piye wae niku kongkon ngeparek marang Allah. Sampai-sampai pas ngelakoni maksiat niku lho kita niku oleh matur nang nggone Gusti Allah. Ya Allah, njenengan tutupi. Yo ngaten niku. Soale kula sampean niku nek nglakoni dosa nek wong-wong deroh niku nggih ruwet ping pindho. Nggih ruwet ping pindho kadang-kadang niku. Yo ora kaya nek wong-wong gak roh. Lah nek wong-wong gak roh kan ya wis karep nerusno ya Allah Gusti kula panjenengan sepunten. Ya Allah Gusti kula salah ya Allah. Tapi nek roh nek wong-wong roh niku geman problem kadang-kadang niku. Yo diwadani sembereng ngono. Lah diwadani niku nek kuat ya ora apa-apa, lah nek ora kuat ki biasane kan geger karo wong. Kowe dhewe kok apik dhewe tapi lho ngono bereng iso elek mbek wong bereng. On nomor loro fa idza faragha minal maksiati qala ya rabbi tub alayya. Pun nek pun bakdo pamane nggih. Kula sampean iki pun bakdo. Wis keawan meng ya sembah ya gak kuat ngempet wong jenenge menungso duwe nafsu. Ya, malaikat ngono ra duwe nafsu wong aku ki duwe nafsu ya wis keawan bar nglakoni dosa. Dia terus dispundi sorene terus dispundi. Allahumma gfirli ya Allah panjenengan sepunten. Ya Allah kula salah. Ya Allah kula dosa. Ya Allah panjenengan sepunten. Nah. Niki sorene umpamane ngoten. Awane bar nglakoni maksiat anjene yo dipekek-pekek yo ora kuat. Ngoten lho, dipekek-pekek yo ora kuat ya wis dilakoni. Sorene terus astagfirullahaladzim. On. Ya Rabbi tub alayya fa in tabaqala ya Rabbi urzuqni al ismata. Pamane terus kula sampean iki wis keingi wis bar nglakoni maksiat. Pas nglakoni maksiat ya muni ya Allah Gusti njenengan tutupi. Terus sorene ya Allah Gusti njenengan sepunten. Pamane terus ingine ya Allah Gusti jenengan reksa mbon ngantos kula niki baleni neh. Ngaten niku. Kula baleni malih nggih, niki conto mawon lho niki, niki conto mawon. Mboten kok kedah plek mboten. Dina keingi awan dimpet-mpet ya gak kenek, ya sida nglakoni dosa. Wis dimpet-mpet gak kenek. Ya sida nglakoni dosa keingi awan. Pas nglakoni dosa muni ya Allah Gusti jenengan tutupi. Wes, sorene ya Allah Gusti jenengan sepunten dosa kula kek siang wau. Nah, terus tiba awane meneh candake, ya Allah Gusti kula niki jenengan reksa pun ngantos kados kek wingi malih. Dengaten. Wa idza faragha minal ma'siyati qala ya rabbi tub alayya fa idza taba qala ya rabbi urzuqni al ismata wa idza amila qala ya rabbi taqabbal minni. Nah sakniki candake sing apik bola apik kados ngeten niki Pak kula sampean sakniki umpamine niki tengok-tengok teng masjid madhep ngulon yes niat ingsun mbek golek ngilmu, niat ingsun mbek golek wiritan, niat ingsun mbek ngenteni salat Jumat. Ngaten nggih. Ya Allah, jenengan tampi anggen kula jembahan niki. Ya Allah, jenengan tampi anggen kula tolabul ilmi niki. Ya Allah, jenengan tampi anggen kula wiritan niki. Peh wis wiritan, peh wis madhep ngulone yo yo ora kok terus dados nggih ijek ya Allah Gusti jenengan tampi. Dados wong Mbah Nabi Ibrahim niku lho nggih biyen bar bangun Ka'bah, Mbah Nabi Ibrahim sing nyekel ijek tok cara saiki ngono, sing nata luluh, Nabi Ismail sing udhek luluh, rampung niku Allahumma taqabbal minni. Ora kok terus ngedukno ngamale ya Allah Gusti jenengan tampi dengaten
Jadi wa ida amila qala ya rabbi taqabbal minni. Ngaten nggih. Terus berarti kesimpulannya kalau sampai niki keadaan piye wae. Niki kudu sender tenggene Gusti Allah. Keadaan piye wae niku kudu sender nanggone Gusti Allah. Lah cuma nek cara fikih niko nek kula sampean niku teng WC teng panggonan tletongan kandang sapi teng kene panggonan sing ngoten niku lesane cangkeme niku gak oleh muni astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum atubu ilaih niku gak oleh. Lah piye atine dikongkon ya Allah panjenengan paringi sapi kula niki pokoke ya Allah terus tapi atine ngoten teng WC teng kandang sapi teng ngoten niku nggih senajan niku nggih tasih khilaf saloke nggih mboten teng pundi-pundi nggih maca ngoten niku nek pun niku pun urusane wong tingkatane dhuwur ngoten niku lha kula sampean niki ya ngoten nggih terus teng pundi panggenan bahkan kula sampean niki nalika maksiat niku lho cek oleh muni ya Allah senajan umpamane nggih teng jero ati ya Allah jenengan tutupi ya paribasane kok kula sampean niki pas dolan rono kula baleni malih pas dolan rono ya wis mbayar terus dirangkul karo wonge pas dirangkul niku lho atine jek oleh muni ya Allah jenengan tutupi jek oleh muni teng pundi mawon kula sampean ning oleh muni ya Allah ngaten nggih won niki wau napa ngamal dengan sendirinya hati kita lesan kita perbuatan kita mbuh gede mbuh cilik niki berbuat ibadah yang walaupun sebiji sawi seberat semut ini akan dikumpulkan dan akan ditimbang di dalam hidup setelah mati nanti. Sekecil semut ada suara yang keluar dari mulut kita, kita posisinya di tempat maksiat, kita masih mampu untuk berkata ya Allah jenengan tutupi ya Allah. Ini amal perbuatan yang mungkin hanya boleh seberat anu-anu saiki nek gawe contoh nayoane nek bahasane wong kenep nggih sak gedene jagung siji nek jagung siji niku sampean timbang ngoten pira niku ora neng sak pira kuwi sak gram utawa sak pira neng ngoten nggih dalam posisi apapun kita bergaul dengan siapapun kumpulan wong bedik kumpulan wong lunat kumpulan wong mulut kita masih bisa mengeluarkan suara astagfirullahaladzim saidek ya Allah dengaten niki akan ditimbang dengaten niku kamala takhlu sya'iratun tutrahu fil mizani an atharin walau kholat asya'iratul ula an atharin lakanat astaniyatu mislaha walakana la yurut jahu al mizanu bi a'mali dzarrati wa dzalika bid darurati mukhal. Ya kalau winginane kula nerangake masalah
melok tahlilan. Lah melok tahlilan iki ganjarane sepiro? Aja muni ganjarane sepiro? Sak tek mungkin sak tumpuk. Ngeten. Dini-dini rapat ikhlas yo, cek campur krono uang yo sak kilo. Dan ikhlas atine bening yo 10 kilo ganjaran ini gih ngoten to niku. Tapi sak kilo niku aja diremehne ngoten lho maksud ini. Ngoten nggih.